sing. Aja menyiro. Ya lumrahe iki 10 ngono mri. Yo. Yo. Mesti arep Indo. Mesti ten aku. Pargane apik ibuke lho. Nggih, aku nek arep joget rene ora apa-apa kok ana. Ibu-ibu ingkang badhe joget mriki nggih ora apa-apa, Bu, santai wae. Mboten napa-napa, Bu. Santai wae ora semang werna-werna. Nggih. Ya. Cedetan sajroning ati. Meh tekan gone Pakde. Santai wae. Sak njrit malih, sak ndulit malih. Sedetan sajroning ati.
gegoyon nggih. Nun sewu asmanipun panjenengan sinten? Pak Tumari. Lemari. Nggih asli mriki. Aslinya mriki. Asli. Nggih yuswa pira Pak De yuswa panjenengan nggih? Ya siswa 50. 50. Yuswane pira? Umure pira ri? Umure pira? Yuswane pira jenengan? 50. Ono 50 to? Aku teko 50. 55. Wis 55. Ayo terus kacek stadion Singapura gede ngapura kok kanca dhewe bola dhewe.